Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh nanggon channel Ferry Dwim, yaiku apa? Ngaji. Rasane men bener, tur marem. Nah, saiki arek jelasake apa kuwi paribasan lan pitutur Jawa junjung ngentebake. Apa kuwi? Junjung ngentebake tegese wong senengane ngalem nanging sejatine ngasorake. Sing jenengane ngalem utawa ngasorake kuwi ibarat kata senengane ki memuji, tapi sebenarnya dia menjatuhkan. Nah, sing jenengane nanggon pergaulan nang sosial kue kudu ngati-ngati tenan. Toh, jenengane kue nang pergaulan ki ya kudu ngati-ngati. Ngene. Kue kadang jenengane obrolan, omong-omongan kue kudu ngati-ngati. Saumpama kue nyeritakake aibmu dhewe, ya, kue nyeritakake aibmu dhewe ya kudu ngati-ngati. Saumpama kue nanggon sahabate dhewe, nang sahabate dhewe kue ngomong rahasiamu kabeh di omongke, di jlentrehke tekan detail-detaile. Kowe kudu ngati-ngati. Saumpama kancamu lara ati karo kowe aibmu domong-omongake. Kadangke wong sing jenengane wong, kowe ibarate dhewe sok memujike kaya seakan-akan memperkenalake iki wonge apik banget. Wonge wong sugih banget, dermawan banget. Lah seakan-akan ngasorake ki memperkenalkan, meninggikan toh. Nah, tapi sejatine merendahkan. Lah kue saumpama nek kowe konconan karo wong-wong sing kaya ngono, kowe kudu ngati-ngati. Ya ana kalane dhewe kumpulan karo wong akeh, ana kalane dhewe menyendiri. Menyendiri ke ya introspeksi. Nah, introspeksi diri, aku ke salahe nang apa, mergone nang apa. Ngene carane paling jenengane wong kowe ora bakal dhuwur nalika kowe tanpa kritikan. Kamangka kowe kudu gelem dikritik. Tapi nek kabeh wong kowe nek dikritik rasane ki lara ati. Kadang ki lara ati mergo awakmu ana sing cacat, mergo lara ati mergo ana aib sing kaya sing tak umpet-umpetake malah diwudarake nang wong akeh. Kamangka kuwi dhewe ya kudu tutup kuping, digawe cuek wae. Tapi kue ibarat kata ngene, sing jenengane wong arak dhuwur, jenengane wong arak dhuwur ke mungkin wae kabeh ana kritikan ke ana kritikan sing menjatuhkan, ana kritikan sing membangun. Lah kritikan sing membangun kue dieling-eling, ana motivasi kue dieling motivasi diri kowe dieling. Nek motivasine apik ya dicekel, nek motivasi elek ya wis dieling, disirnakake. Ora sah dieling-eling, ora sah digawa ati, utawa ora sah cilian ati. Dhewe iki kudu sing jenengake semebyar atine. Sanajan ombak kuwi saking okahe menerpa batu, dhewe ya kudu dadi watu. Diterpa ombak saking okahe, watu kuwi tetep watu kuwi tetep tenang, dadi ya watu.
Saumpama kowe diterjang ombak saking akeh, kowe tetep anteng. Masalahe apa? Watu kowe saumpama bisa dadi delokan wong kowe seneng kabeh kowe jenengane wong seneng karo wong sing sabar, tenang dan senyuman. Mbok dadi ya wong sing kaya ngono. Nah, dadi ya wong sing kaya ngono kuwi tetep tenang, sabar, senyum, terus jumawa. Jumawa kuwi ya ibarat kata karo sesrawungan karo wong, bergaul karo wong, tetep tenang, jadilah penyejuk hati. Ya, penyejuk hati, ora sing marakake emosi wong, tapi dadi ya penyejuk hati. Saumpama ana wong sing arek kompromi masalah apa, dhewe iso mudhar masalah kuwi. Kabeh ki ya kudu ana sing jenengane proses. Nek ana proses kuwi proses iki ibarat kata saka loro sik hek wae saya senang. Berakit-rakit kita dahulu, berenang-renang kita ke tepian, bersakit-sakit kita dahulu, bersenang-senang kemudian. Nggih mboten. Lah kaya ngono kuwi. Kamangka kowe ya kudu tetep tenang menjiwai arus. Arus saiki ki arus teknologi. Ya. Ora yo piye kaya mbiyen sing biyen rada kuno, saiki nang teknologi saya modern. Jenengane kowe kerja, kowe saya mundhak akale, saya mundhak skile. Diasah saiki, diasah terus. Asah-asah men skile saya mumpuni. Nek wis saya mumpuni kan saya apik. Kamangka kuwi saiki diasah terus, aja nganti plunga-plungu ora iso apa-apa. Nek wis kaya ngono kuwi kan wis penak tenan. Saiki gampangane ki ya pilihan. Wong kuwi milih sing skile apik, wong kuwi milih sing kompetensine apik, wong kuwi milih sing keterampilane apik. Kowe kudu diasah terus. Kowe kudu semangat terus. Evaluasi koreksi hari kemarin dan hari ini adalah kemajuan. Ora sah gampang rendah diri, ya, tetep rendah hati, tetep lo jumawa karo wong, ya. Sanajan ana wong sing ngomong werna-werna, anggep siji paling. Kabeh iki kata-kata kuwi angin ming abab, ora kuwi nglarani tapi ming abab angin. Ora sah dipikir jero, dhewe ya kudu mumpuni. Nah, ngono wae kebalik, tetep semangat toh. Sinau terus, aja lali karo sedulur, aja lali karo kanca-kanca, tetep loh bergaul bersosial, tetep santai, dhewe tenang menjiwai persoalan masalah apa wae, dhewe sinau carane ngudari, tetep semangat. Ngono wae pesane balik nanggon junjung ngentepake, tegese wong senengane ngalem nanging sejatine ngasorake, ya. Aja dadi wong sing ngumbar aibe wong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali ya lek subscribe nang channel Ferry Dwim, oke?